Iya, iya, iya. Ayo, ECKWR, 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 ECKWR. Telat aku. Sindene iki sindene sing lain. Monggo yang di dalam arena bisa berdiri. Ketumandang gebrakandang anandaan kular di poluko godane re sang rasaksa anandaan muntah-muntah sarwilo mampang anyendat-nyendat semalang tansah mulat ler ngocewa
ceritane wayang Ramayana ing nagara Ngalengkadiraja Ratu Buta Rawana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman sing kadang putih soan taman Sinta dijamule konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wati katih bela dala Ngalengkadi obong diobong diobong agak pila langang padha pati toblan Kamadane kabeh dadi arang kasamuka nangis garang-garang eyo wae ya eyo eyo wae ya eyo wae ya eyo wae piye maksude iki mungkin dia lelah. Heeh. Iki mau ki jare arep ana sinden siji nusul kaya dinteni mbokne ra metungul-metungul ngono lho. Piye ceritane? Arep nyanyi apa ora? Ora ana sing dadi to. Ming garing tok wirik luweh men. Wis kowe ning kono ngono lah wis. Ora maksudnya nada. Iki sik to dilambangke